Mas Jun. Halo Mas. Oh, liburan apa Mas? Iki lho Mas, golek lawu iki lho. Kebakaran kebeli. Apa iki Mas itu Mas? Halah iki wis taunone Mas. Cilik-cilik no kene kono wae Mas. Kono sing kono gede Mas. Cilik gede disepuri. Sing kono gede. Mas, apa ki Mas? Apa ki Mas? Sampai rele tugel Mas. Gede men Mas. Iwak apa Mas? Wih. Loh, Iki Mas kene Mas. Iwak pite iki Mas. kok iso Mas entuk iwak pite bareng Ya iki? ning kene sering Mas, daerah kene iki sering wong-wong do mancing kene entuk iwak pite, mayan kebakaran bengi. Wah, Mayan. wis tak ki Bali bari Mas. Ora ono meneh Mas, biasane nawan iwak pite gede Mas. Wah, aku tak pindah kene wae mancing enak anu. Lha kowe kono wae senane melu-melu iki lho. Sebelahmu sithik wae, Alah, sithik. kono lho Mas golek spot dhewe Mas.